saking sasana panti palarepan saking sasana panti mayang arum ingkang kawista kakung busaraning garwa napa pating galetiar pating pacuran lampun kasawing padang sora rikala semanten tinalakas benang sotya sinuwun benang kecolongan gebusana kolaborasi adat Jawa lan Islam perang paripurna asung sasmita nenggih panjenenganipun juru pratitis utawi ibu panggih nenggih panjenenganipun Ibu Tetra tansah lebar kasuci saking ngarsaning Gusti sawetawis pidatan katoloken kasengit lakanipun sami pinarang lega pirantos sinambi hangrahani pasukatan ingkang sumadyo ing ngarsa panjenengan kepareng kawula ing panggehan buka yuwaraning sukawenaning wicara ngiwang duwaraning kandha amertapa keparipun bapa Mahmud Sorajudin Saputra kangge abawanani lekas lokasi ganti kalpining sedya Bukti makin Gusti tansah berkait dapat kata lupa ronceng ingkang dicara kang bakal karampi wiwit purwa madya wasana madya bagya mulya kalawan sedya rahayu kang kinemu usahanipun tansah lumebar basuci saking ngarsaning Gusti Yun awit rikala semana sedya haranaken sekar cempaka mulya kang sinebat kalpatar dewa daru kalawan jaya daru ingkang kaduan astami kembar ayam kalpatar dewa daru kalawan jaya daru nata sarana rambi tumurune wahyu jodoh saking ngarsaning Gusti kawula waos kembar wis ngarani padha mayang akarep ateges karepipun bapa Mahmud Sorajudin Saputra